Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Kepada Bapak Kepala Desa Kemelagi, Bapak Abdul Wahab SE yang saya hormati, beserta perangkatnya, kepada Bapak Ketua RT 2 RW 1 Kemelagi Selatan, Bapak Yoyo sekeluarga yang saya hormati, kepada Bapak RW Kemelagi Selatan yaitu Bapak Sartono yang saya hormati, dan juga kepada para Bapak Ibu hadirin yang hadir pada malam hari ini, warga RT 2 RW 1 yang juga saya hormati. Pertama, marilah kita memanjatkan puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada kesempatan pada malam hari ini kita bisa bermuajah di sini majelis yang baik ini dalam keadaan sehat walafiat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Yaitu dalam rangka musyawarah pertemuan rutinitas RT 2 RW 1 Kemelagi Selatan, yang mana perlu kami beritahukan bahwa susunan acara pada malam hari ini tersusun sebagai berikut. Pertama, pembukaan. Kedua, sambutan, yang mana sambutan nanti akan disampaikan oleh Bapak Kepala Desa yaitu oleh Bapak Abdul Wahab SE. Dan yang ketiga yaitu usulan oleh warga RT 2 RW 1 Kemelagi Selatan. Dan yang ketiga yaitu penutup doa. Demikian para Bapak Ibu hadirin yang bisa saya sampaikan. Dan sebelum acara demi acara kita mulai bersama-sama, marilah terlebih dahulu kita buka dengan bacaan Ummul Quran Suratul Fatihah. Mudah-mudahan acara pada malam hari ini bisa berjalan lancar dan tidak ada suatu halangan apapun. Li ridallahi ta'ala wa li syafaati rasulillah wa bi karamati awliyaillah wa syuhada'i sholihin wa usana laha diniyah wa bi kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Demikian para Bapak Ibu yang saya hormati, selanjutnya yaitu sambutan yang akan disampaikan oleh Bapak Kepala Desa Kemelagi yaitu kepada Bapak Abdul Wahab SE. Waktu dan tempat dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'du. Ingkang kula hormati rekan-rekan perangkat, ingkang kula hormati Pak Ketua RW 1, ingkang kula hormati Pak Ketua RT 2 RW 1, mboten kesupen dumateng sedaya kemawon Bapak Ibu warga RT 2 RW 1 Kemelagi Selatan, yang sangat kula hormati dan kula banggaken. Syukur alhamdulillah wonten ing kesempatan kang berbahagia menika kula kalih panjenengan sedaya tasih diparingi rahmah hidayah inayah lan taufik kalian Allah Subhanahu wa taala saged pepanggihan wonten daleme Pak RT 2 RW 1 mriki kanthi keadaan sehat walafiat
mboten kirang suatu apapun. Salawat salam mugi tetep kunjuk atur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, dalu menika pertemuan rutin yang satu diagenda-aken. Sing penting kula suwun dalu menika niku to the point, dalam artian mboten dangu-dangu lah, sing penting istiqomah menjing 3 wulan sepindah monggo ngelembak malih. Soalnya sampun dianggaraken teng APBD kersane saged sekeco sang APBD niku nggih saged jalan nggih. Saderenge beberapa hal yang saged kula sampaikan wonten ing program saking pemerintah desa ingkang betahaken kerjasama, ingkang betahaken dukungan saking sedaya warganipun. Pertemuan sing teng RT kalih niki insyaallah sing kaping kalih sing sepindah niku dinten Senin tanggal 19 Oktober 2020 tahun kemarin niku. Memang ada beberapa hal di sini yang belum bisa kita wujudkan dengan masukan panjenengan sedaya sing pertemuan pertama niku. Memang ada beberapa sebab, ada beberapa hal, maka usulan yang di sini akan kita kumpulkan dari semuanya, kita pilah dan kita pilih yang menjadi urgent, yang mana nanti yang akan pemerintah desa laksanakan di anggaran-anggaran tahun ke depan. Saderenge mangke tetap kula nyuwun masukan, nyuwun saran saking panjenengan sedaya niki enten beberapa hal sing program saking pemerintah desa sing perlu kula sampaikan lan betahaken dukungan saking panjenengan sedaya selaku warga sepindah terkait pengolahan sampah niki. Ngapunten, di APBD 2021 niki sudah dianggarkan dan sudah diplot untuk pengolahan sampah. Insya Allah sing tenggene ganjaran sing teng anu niku senes pembuangan, pengolahan. Makanya secara tidak langsung wonten sing nangletaken niku meni gak nimbulno bau napa nimbulaken napa. Insyaallah nanti mboten enten bau sing dihasilaken saking mriku amargi pengolahan. Mriki bertanggung jawab sepenuhnya dengan maksud nggih mboten mungkin mriki mindah ingkang wonten ler sing enten niku mboten mriku dadosaken masalah karena penuh, karena napa kemawon dipindah teng mriki nek dadosaken masalah baru, itu bukan menjadikan suatu solusi. Yang jelas nanti teng mriku wontene pengolahan sampah. Teng APBD sampun dianggaraken mangke setiap warga sing saged nderek program niki ngapunten nggih mboten maksa, mboten maksa. Setiap warga sing nderek program niki mangke diparingi tong sampah gratis kalian pemerintah desa. Diparingi tong sampah gratis, mangke wonten petugas ingkang mendhet di masing-masing rumah sing wonten tong sampah niku diparingi enten tong sampah gratis niku. Enten petugas sing mendhet kangge rumah tangga 2 hari sekali insyaallah sampun melalui studi menawi rumah tangga sampah rumah tangga selama 2 hari niku insyaallah mboten menimbulkan bau, belum sampai menimbulkan bau nanti sudah ada yang ngambil. Maka saking warga sing derek program niki direncanakan ada wonten retribusi napa pembayaripun kangge rumah tangga 10.000 rencananipun 10.000 sebulan niku ditarik 10.000 niku sing damel rumah tangga. Insyaallah mangke sing milih dan milah termasuk mriki mengkaryakan niku sing niku napa Mas Ajis sampun Mas Ajis ada takoli sampun saged mangke dipekerjakan teng mriki sing milah sing sampah sing saged diolah damel kompos lan sampah sing boten saged diolah kados plastik kados lintune mangke untuk pembakaran nanti pampers sing plastik nanti dikemas saged didaur ulang napa dijadi kembali. Nek sing sampah organik atau sampah sisa rumah tangga, sampah sayur nanti kita olah dengan mol niku suatu cairan boten kimia kados tetes niki sampun mriki pun studi tenggene penggagas lingkungan hidup teng Trawas sampun berjalan niku rumah kompos
teng mriku niku diparingi kados tetes ngoten di sampah organik niku ditumpuk diparingi mol niku terus ditutup plastik jarak 3 hari napa 2 hari niku sampahi ngoten niki kados genteng mriki dipindah teng jajare ngoten niki diukrik kali napa diratakaken ngoten lho dipindah sebelahe ngoten terus ditutup melih. Insya Allah jarak seminggu sampai 10 hari niku sampun bisa dimanfaatkan kangge kompos. Nah niku kemungkinan sampah selamanya sepanjang karena nopo desa Kemelagi ini termasuk wilayah urban nggih, menengah istilah tengah-tengah tenggene wilayah kota, kados mlebet teng kota nggih teng kota dikatakan kota, teng desa nggih termasuk istilah tengah-tengah ngoten niku. Jadi nanti sampah sampai selamanya menurut kula niku badhe enten kendala niku. Selama niki biaya dari pemerintah desa kangge nganu sampah niku nyewa kontainer teng pasar niku 800.000. Makanya menawi pengolahan niki saged jalan, insya Allah kontainer itu akan kita hentikan semua jenis sampah yang dihasilkan dari pasar dan dari semua warga Kemelagi niku akan kita olah di pengolahan sampah niku. Kersane mboten damel buahan ngapunten, damel buahan warga desa Lintu. Nek ningali teng pasar niku tiyang kalih blonjo niku kadang-kadang nggih nyangking kresek, enten sing nyangking napa sak niku itu buah. Jenengan nek kala kapan niku rapat teng wilayah RT Sekawan sebelah Etan niku kebetulan enten putrine Pak Sukadi niku sing bagian mendet niku iyah niku lan niku mangke insyaallah kepengin kula nggih kersane saged dikaryakaken teng mriki sepindah. Soale iyah niku nek ningali kula tangleti niku mendete mboten sampah wong Melagi tok, sampah wong Majawana niku dipendet. Kadang-kadang kula tangleti sak wulan niku diparingi 3 doso, diparingi selangkung 1000, mboten mesti sing maringi. Rata-rata 25 sampai 30. Dipendeti dibeto buake teng ajeng griyane mriku. Ngapunten nggih lare kados mekaten nggih perlu. Nek teng mriku mesti sorotane teng buakane iyah niku wong sampah dibuak teng ajeng griyane masyarakat mriku. Boleh niku nggih napa ningali kados mekaten mesti bengok wong lama-kelamaan kados mboten hanya sampah plastik, sampah ngoten niku sampeyan tingali teng wingkinge niku ngajengi griyane Mas Hadi numpuk sampah niku teng mriku. Wadah niki kita mencarikan solusi ya napa sekirane sampah niku saged terpecahkan nggih niku dalam pengolahan. Mriki nggih insyaallah sampun studi banding, ampun nek ningali lokasine gereng, ada dukungan, ada support dari napa PT Pria sampun kepanggih kali jeragane. Mangke kalau kita kendala sampah, kalau pembakaran itu mboten ngatasi, memang enten teknologi bakar itu sing betahaken panas yang tinggi koyo tengene bong ngoten niki, koyo jobong ngoten niku. Nek kita memakai LPG biayanya lebih besar. PT Pria bisa sanggup memberikan CSR-nya bentuk residu damel bahan bakar kompor niku manasi ruangan niku mangke sampah nek pun panas sampah dilebetaken secara otomatis niku sampah yang terurai itu mriku. Pembakaran nopo nek ngarani pun diparingi semerap kali PT niku kene enten nopo dikengken nopo belajar mriku diparingi kesempatan ngoten. Beliaunya sanggup untuk memberikan CSR-nya berupa residu. Nanti kalau kita pembakaran ini ada kendala atau tidak bisa memenuhi atau tidak bisa memenuhi target dari pengolahan sampah niku. Untuk kedepannya sampah niku yang berupa kompos kita harapkan nanti bisa berkesinambungan kangge KRPL. Rencananipun kula nggada angan-angan mangke berkembangnya usaha kados mekaten niku berkembangnya nanti saya harapkan setiap warga rencananipun kula nggada angan-angan mangke kula paringi bibit jeruk nipis sing gampang
ditandur sing gampang di ramutane gampang lah. Wonten jeruk nipis mangke buahe saged dipendet kali bumdes nantinya untuk menyuplai kebutuhan jeruk nipis baik di pasar lokal niki kali teng lintune. Nek jeruk nipis kebutuhannya insyaallah nggih niku napa kathah nggih, bukan hanya untuk buah, untuk minuman tapi untuk lain-lainnya nggih kathah. Niku terkait sampah, makanya kula ditulung dumateng Pak RT, mangke kersane saged ndata warganipun sing nderek sampah niki mangke diparingi tong sampah gratis. Nggih sampun nggih, alhamdulillah. Soalnya teng APBD niku dianggaraken 600 tong sampah. Dasar penganggaran nek mriki ningali jumlah warga, jumlah rumah sing mendhet nek korban. Nggih nek korban niku 634 rumah, mboten kakak 634 rumah, mriki prediksi 600 tengene APBD dan niku kersane mangke tumbas niku mboten muspro, nek luwih akeh sampah nggih awis. Nggih. Nek tumbas ngecer niku insyaallah regine tasih 7 doso. Nek saking karet niku lho, saking 7 doso sampai juta 5. Dan niki berhubung kalau ingin enten sing angsal partal jumlah partai niki diregani 55. Tadi masih di bawah anggaran. Diregani 55. Niki wingi ngordere kemungkinan 300, tapi nek ningali saking sedanten hampir ndak semuanya memang ndak semuanya ikut. Saya berharap nanti semuanya saya ikut dengan maksud ke lingkungan ini cek bersih, lingkungan keluarga banyak ini bersih. Sing mboten derek yang mboten maksa. Melalui jenengan tasik ada karangan, tasik ada ngin damel ngolah monggo. Sing penting pun sampai nganggu tonggone ngene ngobong misalnya umek beluke, ngene ambu misalnya umek teng lingkungane pun ngantos mekaten. Makanya kula pikir ngapunten mboten ngremehaken artos 2.000. Saulan nek 10.000 insyaallah kangge warga Kemlaki nggih tasih mampu lah nek saulan 10.000. Mangke kersane bumdes berjalan. Saged niku saged enten sing narik lah enten kartise enten niku teng masing-masing rumah sing diparingi tong sampah niku. Dadi petugas pengambil sampah nggih semerap omah sing ana tong sampah warna kuning niku berarti sing mangke sing dipendet selama 2 hari sekali. Niku sing sepindah terkait sampah. Sing kaping kalih terkait masukan dari warga, kalau berusaha menindaklanjuti terkait PTSL, nek riyen naminipun Prona, pemutihan samakin PTSL, pendaftaran tanah selektif lengkap napa-napa niku PTSL yang sekarang istilahnya niku saderenge poso niku kula nembusi teng BPN, kula diminta untuk bisa memberikan data real berapa bidang, berapa wilayah di Kemlaki yang tanah masyarakatnya belum ada sertifikatnya. Niki mangkane nggih kula ditulung teng Pak RT malih nek mriki mengacu teng data teng desa niku mboten kathah sakjane. Karena hampir 85% 75% tanah di Kemlaki niki pun sertifikat. Makanya niki suatu contoh ngapunten tengene misalnya Cak Amin, saderetan Cak Amin, Cak Asari, Maktik niku kan nek teng bukune desa niku dadi situk, jenenge letter C kan dadi situk. Lah nek mriki ningali ngacu data teng mriku ya mek situk kulian. Nggih, 1. Niku mungkin sarene enten derek-derek dibagi dados 3. Dadi kan yang belum bersertifikat kan lebih banyak, jadi 3. Semakin banyak di suatu wilayah nomor teng desa niku yang belum sertifikat niku menjadi prioritas saking BPN untuk menetapkan program PTSL niku di suatu desa. Makanya kula mboten saged matur menika secara lengkap, secara resmi. Mungkin kula ngomong 300 nggih 300. Ngomong 300 nek ngacu teng bukune desa nggih kedhi. Nah, misalnya kata contoh ngoten wau kan semakin banyak nanti BPN nggih mikir oh berarti nang Kemlaki berarti jek akeh sing ngurus sertifikat. Kalau suwun makin diteng tolong Pak RT data warganipun pokoknya sing gereng nate medal sertifikat. Nek pun nate medal sertifikat
mboten saged. Nek jenengan mangke anu pasti data dari BPN ada, data dari BPN. Misale sampean pun nanti terbit sertifikat sing nate kula semerapi teng Kemlagi niki, sertifikat niku sing paling lami niku tahun 74 sing nate kula semerapi 74 niku sampean misale ngaku niku gurung sertifikat tapi ternyata sudah pernah terbit sertifikat, data teng BPN nggih wonten, dan itu ndak mungkin nanti jenengan saged nderek. Nah makanya dengan data niki mangke di jumlah total Kemlagi antara beberapa bidang baik karangan, baik keponan, baik sawah napa kemawon kula kalian nglebetaken. Kalau kita sudah tahu jumlah totalnya, kita bikin surat resmi, kita menghadap ke kepala BPN nanti biar menjadi pertimbangan. Program PTSL niki insya Allah tidak selamanya ada, insya Allah terakhir mboten 24 nopo 23 ngoten. Dan kalau kepireng kalau ini sebelum puasa ada info dari BPN ada sekitar 50.000 kuota di Kabupaten Mojokerto, masih ada kuota sekitar 50.000. Niku sisa-sisa untuk wilayah sing sampun angsal yang jumlahnya lebih banyak. Nek kalau teng Pandan insya Allah sih kalau ingin niku 700 bidang, 500 nomor 700 yang belum sertifikat. Di Mojogebang 400 sampai 500. Nek Mojogebang niku sampun sing dangu, cuman prosesnya belum selesai. Pak Kadesnya ganti, sekarang diselesaikan Pak Kades yang sekarang. Nek sing Mojogebang. Makanya konten pendataan niki nanti menjadi acuan dari desa menyampaikan data niku teng BPN. Mugi-mugi usulan napa niki harapan dari masyarakat terkait padanya program PTSL niki bisa kita wujudkan, bisa kita dapatkan untuk di wilayah Kemlagi. Mangke kula suwun Pak RT nek sampun data nggih jumlahe kados niku contoh misalnya Camin sementara namine mawon nggih Camin telu ya wis Camin telu. Pak RW Pak Sartono misalnya duwe sawah loro, duwe kebonan situ Pak Sartono telu ngoten mawon. Nanti kalau kita sudah deal, kita dapatkan program itu, kita akan bentuk panitia. Panitianya nanti saya harapkan dari pemohon sendiri yang mampu akan saya jadikan panitia untuk perangkat desa, kepala desa dan perangkat akan mensupport dan membackup data di belakang panitia. Kersane sami-sami semerap. Biayane piro, kaya anune piro, ngene kersane sami-sami semerap. Niki sing dadi sorotan memang sing sakjane nek masyarakatipun mboten ndak ada yang protes, mboten sing protes. Biasa sing ngumek niku nggih kados LSM, kados wartawan. Ngapunten tentang undang-undang pertanahan niku nek kula nanti semerap insyaallah untuk prona pemutihan PTSL biayane memang nek mboten salah 150 teng undang-undang niku. Tapi kan tidak mungkin kita mengeluarkan sak monten niku sing nulis berkas, sing ngukur patok matre sakniki nggih 10.000 mboten 6.000. Pasti ada pembengkakan dari 150 yang biaya resmi. Nggih nek ngukur sitok loro. Nek ngukur ratusan apa sing ngukur mboten ngelak. Lah niku di luar itu kan rasa sosial monggo nanti disepakati panitia. Biasane pun sing anu niku nggih ngoten niku LSM. Apa kok iso sampean wani narik ndukure sakmono ndukure undang-undang. Nek pemohon maksudipun warga bikin pernyataan ndak merasa keberatan dengan adanya setelah ditetapkan misalnya jenengan tetapkan dari panitia narik gedene 400 ta 300 sisae. Nek sing sampean sing mau sing njaluk sing daftar teng mriku ndak merasa keberatan kan hak jenengan kan mboten napa-napa to. Ada pernyataan nanti menyiasatinya itu. Sementara itu kalau saran dari APH pendampingan hukum kados mekaten. Jadi panitia rapat menetapkan nanti biayanya berapa. Itu mriku disampaikan teng pemohon. Semua pemohon kalau sampean ngurus dhewe nggih jutaan. Nggih, mari ini ngapunten sampai saat niki sing dadi masalah nek teng Kemlagi Selatan insyaallah mboten enten sing ngurus teng kene BPR. Niki pun hampir 8 sampai 9 tahun niki sing kirim matun. Enten 8 orang niki sing kirim. Duka berkasih tasih wonten, duka mboten enten niki sampai saat niki kadang mboten nyalahaken warga nek tanggal teng desa.
sudah 8 tahun ngantos sak mangken BBR kalau tangleti kalau suruh mencari berkasnya masih dalam proses teng mriku tasik madosi insyaallah enten sing kepanggih 3 napa kawan kalau wingin niku kula ngebel pihak BBR lan niku kersane ndak terulang kados mekaten perkawis tanah nggih pelik kersane mboten terjadi ngapunten mboten umek perkawis tanah warga nggih merasa resmi ngoten kan sekeco mangke sing penting sampean data mawon Pak RT jumlahnya nggih mawon jumlah nggih nek sing pun terbit mboten saged mangke pasti di niku setelah nanti deal kita panitia terserah misalnya Pak RW sing situk dijenengno pacar ta sing situk dijenengno nyonyae sing situk Pak RW dhewe nanti setelah deal kita akan ambil napa data identitasnya misalnya kok Cak Amin situk Cak Asari situk Makti nanti KTP kakaknya kita mintakan setelah program niku deal kita dapatkan yang penting sekarang jumlahnya lebih cepat lebih baik kita untuk menindaklanjuti ke BBN nah. Niku nek objeke teng mriki ngapunten nek tanahe teng mriki tiange mboten mriki mboten napa-napa nggih pokoke tanahe teng mriki nggih mboten napa-napa nggih pokoke tanahe teng mriki nggih pokoke tanahe sing teng mriki bah niku ngene wong Surabaya banggene tiyang pundi Mojogebang niku kathah sing nggone wong mlagi kok. Sing ngene niku termasuk ngene Abah Saibul, Abah Halim almarhum enten sing teng Mojogebang niku. Sing penting tanahe teng mriki nggih ngoten mawon. Sing kaping 3 kula mboten bosen-bosen menyampaikan dan mengimbau dumateng sedaya warga masyarakat Kemlaki khususipun RT 2 RW 1 niki monggo kula nyuwun kerjasamanipun tetep kula kali panjenengan njagi protokol kesehatan amargi kasus peningkatan corona sampai detik niki sakjane nggih pun mboten meden-medeni nggih meden-medeni kula kali panjenengan nggih mikir ya nggih sementara niki digawe semerap mawon lah cek kula nggih mboten terlalu wedi kali panjenengan nggih wedi mikir lara arep maem tambah ngedrop nggih lah niku pun wedi nemen-nemen nggih pun sembrono nemen-nemen ngoten lho nggih perlu mawon jenengan semerapi niki kasuse dinten Rebo kalau wingi semua kepala desa dikumpulkan sama kepala dinas sama Polsek Koramil kali kepala puskesmas baik Mojo Kemlaki maupun Gedung Sari kasus corona di Kemlaki sing PKM Kemlaki niki maksudnya PKM niku puskesmas wilayah kesehatan yang membawai masyarakat pelayanan kesehatan masyarakat PKM di wilayah puskesmas Kemlaki niki ada 13 kasus per Rebo kalau wingi nek PKM Gedung Sari ada 11 kasus dari 8 desa yang dibawahi saat niki wow enten perkumpulan nggih istilahnya anjang sana arisan kepala desa disampaikan lagi rekor tertinggi untuk saat ini kasusnya Tenggane Berat Kulon saat ini masih kasus meninggal Berat Kulon hampir ada 4 apa 3 ngoten enten sing persedo niki mangkane kula kali panjenengan sedaya perlu waspada perlu atos-atos monggo sami-sami jagi protokol kesehatan niku 5M memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan dengan sabun dengan air mengalir terus napa mengurangi mobilitas niku monggo dijagi lah nek mboten perlu nggih pun mboten medal-medal lah teng griya mawon itu medal-medal kula suwun masker nggih sampun nate dipakaiaken monggo nek medal-medal nggih dibagi napa didamel niku salah satu antisipasi, salah satu usaha, salah satu ikhtiar kula kali panjenengan sedaya kersane kula kali panjenengan sedaya niki mboten ngantos terjangkit virus niku. Niki nek Kabupaten Mojokerto niki tasik masuk zona kuning. Tapi nek Kota Mojokerto sudah masuk zona hitam.
Kalau wingi sing minggu kemarin informasi saking Pak Lurah, kebetulan warga Kemlagi, Pak Mariono niku kan Pak Lurah mriku. Pak Sumaryono niku Pak Lurah Mendikan. Mendikan niku beritanya di tracing ada kurang lebih 50 tapi yang meninggal 4. Nek kapan niku mangkane wilayah Mendikan sing tembus Sidomulyo, Kidule Flores niku Mojopahit ditutup total sama beberapa hari. Warganipun disarat teng Rusunawa. Nek jenengan ningali nek teng Rusunawa niku nggih kaya rumah sakit, cuma katakan rumah sakit nggih eco sakjane tapi biasa metel tapi mboten asal metel kan jenengan piyambakan kados ngraosaken makem terjamin pun Mas yo saenak-enake mangan nek gak oleh nang ndi nggih nek isuk niku biasa dicaring nanti sebelum isuk niku tiange ditokaken dicaring sarapan ganti kon mlebu maneh lah niku nggih wis pokoke dijamin lah pokoke dijamin nggih lah niku makane pun muga-muga pun ngantos wonten kados mriku sing menimpa warga Kemlagi. Amin amin ya rabbal alamin nggih. Kula suwun nggih niku wau kerjasamanipun untuk desa Kemlagi sampai saat ini alhamdulillah masih masuk di zona hijau. Kasus khususnya desa Kemlagi saat ini ada 2 orang. Niki kula sampaikan kersane jenengan nggih ngertos. Soalnya kenging virus niki nek kula ngarani mboten penyakit aib. Sinten mawon saged kenging ngenten iki. Sinten mawon. Benten nek kados AIDS, kados napa penyakit sing memang karena kebiasaan wong niku sing mboten pantes sing melanggar napa norma dan lain-lainnya boleh kena niku nek virus niki sinten mawon saged kenging sing sapa masjid, sing sapa embong, sing sapa pasar, sapa yang kadung kena nggih kena nggih. Mboten pandang bulu. Teng Kemlagi niki ada 2 orang. Niku nyambut damel teng Surabaya. Waktu wonten mlebet teng rumah sakit identitas ditingali mboten tiyang Kemlagi, cuman domisili di Kemlagi. Mriki puskesmas dihubungi, puskesmas menghubungi desa. Mriki menyampaikan yang sebenarnya bahwa itu memang secara definitif secara hukum bukan warga Kemlagi, yang Jombang KTP ini. Tapi manggone teng kene Kemlagi nek mantuk. Lah sanjange mriku nggih ngoten tiyange. Alhamdulillah nggih istilahnya patuh dan taat terhadap aturan. Sakniki kondisinya pun membaik, karantina teng kene Rumah Sakit Sakinah. Pun membaik. Sing kaping kalih ku kuliah teng Bandung. Dinten Minggu kalau wingi niku mantuk ndugi Bandung sekitar nete kereta dugi Mojokerto niku wonten sekitar 6:30 napa jam 7 mantun maem dijak maem mantuk teng griya 8:30 jam 9 Senin nang injing awake panas. Kok panasnya sampai sore mantun asar dibeto teng klinik ngempol kerep. Bapaknya kan kerja teng mriku. Teng mriku di PCR, di antigen ternyata hasilnya positif. Lah niku langsung dibeto tenggene Sakinah. Alhamdulillah untuk keluarga suaminya kali adik ini ku sampun laborat kalau wingi kemarin malam niku sampun medal hasilnya keluarganya negatif. Sing keluarga di sekitaripun negatif. Kebetulan informasi sing kula kami besanipun sing tenggene wilayah Mlirit maupun di meninggal dunia dengan protokol kesehatan. Kemungkinan yugane sing niku nggih kemungkinan saged klaster sing teng mriku waktu nglayat wow napa. Tapi alhamdulillah sampun sekaco sak mangken kondisine teng karantina. Tadi malam dipindah tengene Puskesmas Kupang. Pun penuh, Puskesmas Ndawar penuh, tengene Sakinah penuh, Wahidin penuh, Rekso penuh, Gadul penuh. Samakin dipindah teng Puskesmas Kupang, kondisinya pun juga sudah membaik. Teng wilayah ler kali mriki untuk karantina awalnya Puskesmas Ndawar. Sarene Puskesmas Ndawar niku penuh, dibuka malih Puskesmas Kupang. Nek sing wilayah kidul kali Puskesmas Gondang. Puskesmas Gondang penuh. 3 hari atau 5 hari yang lalu dibuka Puskesmas wilayah Puri. Niku informasi dari Satgas Covid Kabupaten.
Niki mangkane kula nyampaikan ngeten niki nggih saran saking atasan kersane negara niki mboten sia-sia pun ngedalaken arta sakmonten kathah ket mulai tahun 2020 pun mboten miliaran triliunan damel nyegah penyebaran Covid niki. Banyak sektor, banyak bidang sing dipangkas konsentrasi teng Covid, mulai sing bangun niki sementara kita ditunda dulu untuk mengurangi Covid niki. Nggih tetep nek napa nek ngarani nek waktu kita enten pemanggilan enten paparan niku diharapkan kula bisa menyadarkan masyarakat niki kersane lebih sadar. Ini pentingnya niku wau protokol kesehatan, pentingnya menjaga lingkungan sing bersih. Soalnya negara mengalokasikan kangge niki mboten gedhi, kersane mboten sia-sia. Sing gremeng niku nggih saking TNI Polri. Iki jelas pegel. Sing ngobrak nek dalu yo nang kafe. Nek warung-warung ngoten niku tetep dikelilingi sing gremeng. Maksudipun gremeng sing biasanya sing nada tinggi yang menyampaikan kados ngoten niku nggih saking jajaran niku. Kita ini sudah capek nih mature kados Kapolres, kados Dandim dan Rem pun pegel ngerahno anggotae sampai DE menyita waktunya kan memang sudah menjadi kewajiban. Makanya kita diminta tetap jangan bosan-bosan sampaikan ke warga, himbau ke warga tetap protokol kesehatan. Untuk saat ini mungkin yang tersing badhe ada damel tidak diperbolehkan untuk menyelenggarakan hiburan. Nggih. Tasik Gereng saged per sampai 5 Juli niki nggih mangke tambah nemen niki soalé nggih termasuk waktu kula berusaha madosaken ngen almarhum Pak Tarji kula wau ditelepon Mbak Saropa kok jeka oleh nggon ngeteraken anake Mbak Ewa teng rumah sakit niku tasik sami teng IGD. Ternyata setelah itu Pak Tarji pindah alhamdulillah dengan rumah sakit umum angsal nggih. Wingi rumah sakit umum pun buka barak. Awal kula ngeteraken anak Mbak Evan niku kula beton nang reksa penuh. Nang Gadul penuh. Sakinah penuh, umum penuh. Wah, nggih ternyata nggih sami teng IGD. Tenggene penerimaan awal ngoten tenggene kasur-kasur nggih teng IGD niku. Nek ningali ngoten niku kula kala panjenengan sedaya kedah syukur sing diparingi waras kados ngeten niki. Nek ningali ngoten masyaallah. Nek teng pun karantina kados teng Puskesmas Kupang wau dalu kula ningali kiyambakan mboten asal ditunggu lho. Nah sing maringi napa nek mriki beto panganan mlebu mawon tambah lapedi petugas e. Nah mangkane pengalaman kados mengatakan Mas yo sak bangkrak-bangkrake wong sak gagah-gagah wong nek wis dikarantina nggih kula dhewe nggih mikir ya jelas napa nggih ya jelas ngersolo lah ngersolo. Mangkane kadang-kadang wong sing dikarantina niku beban pikirannya semakin tinggi, gak tambah waras tambah stres nggih. Soale perlakuan kados mengatakan sing biasa iso metu, gak iso metu dibatasi kon kok mlakumu sampai ket ngono tok wis gak usah rono. Enten sing jaga. Dan kemarin kesepakatan bukan hanya di wilayah kecamatan Kemlagi sekabupaten, kalau ada warga yang memang perlu diisolasi, dikarantina, diharapkan jangan sampai isolasi mandiri, karena tidak mungkin. Dalam artian tidak mungkin jenengan isolasi mandiri teng griya. Mboten jamin sampean saged murni isolasi mandiri. Sampean sanjang di balai desa sudah kita siapkan untuk ruang isolasi. Semua balai desa sekarang diharapkan saged enten ruang isolasi harus disiapkan. Sampun kula siapaken 3 tempat tidur, kipas angin, selimut, bantal pun enten teng mriku. Untuk konsumsi sampun disiapkan ada. Nek jenengan ngapunten niki nggih. Nggih muga-muga mawon mboten enten. Tapi kita diharapkan siap-siap untuk itu karena membeludaknya tingkat hunian di rumah sakit. Nggih, nek jenengan ngeyel tasik isolasi mandiri, ada tim tersendiri dari Polres jenenge tim Hunter Covid-19. Sampeyan akan dijemput paksa. Berarti mangane sampeyan mboten enak lah.
mesti konangan, mangke mesti konangan. Datang ngoten niku ngapunten dari sing wong loro di swab. Misalnya sakite kayak kados niku lho, mantune Pak Jono kan mboten sakite kan mboten teng mriki. Awal kerja di Surabaya sakit, mereka di swab hasilnya positif, tetap ngubungi. Oh, wong iki wilayah ditakoni Mojokerto dinas kesehatan wong wilayah di Mlaki puskesmas Mlaki desa ndi wae desa Mlaki sing ditakoni. Pak bener duwe iki sing iki kene iki positif, pasti informasi ngoten pasti enten. Lembangannya sampai alhamdulillah Pak Tarji ndak ada protokol kesehatan niku wow, meskipun beliaunya sakit gembul mayoritas pasien pandemi alhamdulillah tasik nih diagnosa kalau wow sing informasi saking bu dokter beliaunya gagal ginjal sama stroke diagnosa saking dokter pasti enten informasi kados sinten almarhum Eko niku diagnosa nggih wonten itu karena napa tumor kali saraf napa ngoten niku wonten diagnosa itu pasti kita nanti zaman kok ngaten mesti dikirim. Tapi ada nek misalnya informasi niku sing perlu kerahasiaan atau sing perlu sampaikan niku misalnya napa ndak mungkin kita akan dikasih tahu secara detail, ndak mungkin. Pasti itu informasi intern dari kesehatan. Cuman kita dikasih tahu ngoten. Nek kados ngoten dibutuhaken diagnosa dibutuhaken. Oh, dokter ini diagnosanya. Jadi kita bisa memberikan pengertian ke masyarakat, kita bisa memberitahu ke masyarakat bahwasanya yang ini bukan penyakit ini, tidak apa-apa lah gitu. Niku beberapa hal sing perlu kula sampaikan sing panjenengan perlu semerapi niku sing angan-angan ke depannya. Niku sementara kang saged kula sampaikan, mungkin tasih wonten masukan napa saran dari warga mriki, monggo kula persilahkan kangge dasar mangke mbok menawi wonten program-program itu nggih. Niki alhamdulillah tahun niki Kemlaki angsal BKK bantuan keuangan khusus dari pemerintah provinsi sebesar 100 juta niki ditambah pengembangan karena niku sebagai reward karena desa Kemlaki termasuk desa mandiri. Dari 20 desa di kecamatan Kemlaki niki hanya Kemlaki yang tahun 2020 niki tasik mlebu desa mandiri. Sak kecamatan kita tasik Kemlaki. Nek sak lore kali wonten sekawan Mlaki, Sidoharjo, Mlirip, Jetis, kali pundi nggih setunggal nggih. Ndawar tasik enten Ndawar. Canggu nggih sekawan. Kemlaki, Sidoharjo sing sampingi Ajinomoto, terus Jetis niku sing kali Canggu niku sing termasuk desa mandiri seutara sungai sekabupaten tahun 2020 niku ada 21 nomor 23 masih 21 nomor 23 desa dari 299 desa sekabupaten niku hadiah kemarin niku ketika di presentasi usaha yang sudah ada embrio kebetulan nek kula ningali teng Kemlaki Utara niku enten peternak lebah. Lah mangke mriki Kemlaki kersane dadi penghasil madu. Nanti tidak menutup kemungkinan bukan hanya di masyarakat Kemlaki Utara. Nih secara teknis, secara diharapkan nanti bukan hibah. Mriki ngadakan kita pengadaan napa ning arane kotak tawon niku sing saged menghasilkan madu. Kersane masyarakat yang nanti bukan hanya masyarakat Kemlaki Utara, misalnya masyarakat mriki enten sing ada lahan sing kepingin ngoten monggo kita support, kita kasih setelah di Kemlaki Utara bisa berkembang, setelah panen berapa kali sok balekno modal gawe tuku koloni nih kotak ini kita belikan lagi untuk masyarakat yang mau nanti belajarnya tenggane. Sementara nanti di Kemlaki Utara kebetulan Pak Polo niku salah satu peternak lebah sing niku nggih. Nek jenengan betahken madu sama nubuhan kali Pak Polo. Madu asli, enten sing madu liar, enten sing madu nek ngarani tawon ekspor, tawon
terus tawon Australia napa jenise ngoten lho, mellifera, benten kali tawon liar sing tawon hutan. Nek mellifera niku terus Pak Polo 40 hari sekali saged dipanen. Mboten makani lho niku. 40 hari. Pak Polo nek nyade nek sing botol marjan niku sing mellifera niku 100. 100 kali dosor mesti 200. Nek sing tawon liar ngantos 250. Oleh suwe lah nek tawon alas niku sak wulan 2 wulan tentu niku oleh suwe. Nanti dikembangkan niku dalam beberapa hal. Niku sekedhik informasi yang terkait desa berdaya. Mungkin sementara niku yang sangat kula sampaikan.